tamu undangan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Amin. Amin. Rahimakumullah niku donga basa Arab, Mbah. Nek diartekke modal butuh muga-muga panjenengan sedaya keparingan rahmatipun Gusti Allah. Kasep. Allahumma. Kadang kaneman adik-adik para remaja Karang Taruna linanggung para santri khotimin khotimat ingkang sangat kita banggaaken, jamaah sholawat ingkang derek ngregengaken pawiwahan, juru pantoya swara, bakul sound system ingkang kita tresnani, ora disebut ndak cilikake volumene, kameramen dari TV Akhirat, ya nyuting ngaji moga-moga oleh ganjaran, syukur oleh bayaran. Nek ora oleh bayaran pancen nasibe nang butuh ke eleke ra karu-karuan. Sedaya ingkang nderek rawuh wonten majelis pengajian wekdal menika, muga-muga kanthi sesarengan kempal ngaji dados sababiah gesang pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Anjalari slamet mulya bejo donya akhirat. Amin Allahumma. Alhamdulillah wa syukrulillah. Puji pangalembono syukur kainggahaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng babar daya pangaribawa, paring rahmat, paring nikmat dhateng panjenengan lan kula. Mung nikmat sing paling utama siji nikmat iman lan Islam, alhamdulillah. Kaping kalih nikmat sehat, alhamdulillah. Kaping 3 nikmat sempat, alhamdulillah. Kaping 4 nikmat mangkat, alhamdulillah. Pengajian digawe gayeng regeng iman Islam ning ora sehat, mangkat mboten. Mangkat malah ngrepoti Mbak Yu. Terima ya mah. Mangkat to terima. Iman Islam sehat ning ora sempat ya tetep ana sing ora mangkat. Wong kadang sing iman Islam sehat sempat ning ora mangkat wonten mboten? Aja kathah onten nek ditung angel. Muga-muga jenengan ninggalke urusan donya sawetara pinarak teng mriki dados amal ibadah. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat salam rahmatipun Allah mugi katur dhateng mustikaning jagat sekaring bawana panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan lan kula budidaya derek sunahipun, derek dawuhipun, derek tuntunanipun, muga-muga diakoni dados umatipun Kanjeng Nabi benjing dinten kiamat pinaringan syafaatul utma. Amin Allahumma. Bejo bejane wong nek diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi ngendika kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku besok do mlebu swarga. Allahumma. Kanjeng Nabi mboten ngendika kabeh wong Islam besok mlebu swarga, mboten, ning kabeh umatku. Sebab nek umate Kanjeng Nabi mesti wong Islam. Nggih napa nggih? Nek wong Islam urung karuang nek diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Mula josok GR. Duking napa Pak Usman? Mergo jebul pancen ana umat Islam. Ning ya ana Islam umat. Malah ana Islam tok. Umat Islam niku sinten Pak Usman? Mugi-mugi kang rawuh ngaji niki sak keluargane sedaya. Amin Allahumma. Wong sing ngrasuk agama Islam, ya nglakoni syariat Islam, istiqomah ngibadah, bungah ngibadah, susah tetep ngibadah. Umat Islam. Nek Islam umat, ya nek umat sholat, nek ora umat prei.
nek umat ya poso Ramadan, nek ora umat udut nang kandang. Wong pancen Islam umat. Nek Islam tok KTP cetol Islami. Salat mboten kok salat raupe rada arang-arang. Bila Kanjeng Nabi ngendika kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku sok mlebu swarga wonten lajenganipun illa man aba, kejaba wong-wong sing padha mbangkang. Maknane mbangkang boten purun. Napa wonten Pak Usman wong dijak mlebu swarga kok boten purun? Kanjeng Nabi ngendika, sahabat matur ila wa man ya'ba ya Rasulullah, ajeng matur kula Kanjeng Nabi, sinten to tiyang sing dijak mlebu swarga mbangkang boten purun niku Kanjeng Rasul? Kanjeng Nabi jawab, qala man ata'ani dakhalal jannah. Sapa wong sing ngaku umatku, ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku kok taat marang aku, mangsane salat ya nindakke salat, bandane akeh dadi wong loman, bulan Ramadan teko nglakoni poso, mampu ya kaji nang tanah suci, dakhalal jannah, ya kuwi umatku sing tak jamin mlebu swarga. Amin Allahumma. Wa man asani faqad aba, lan sapa wonge ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku ning gaweane maksiat, nyatane mangsane salat ra tau mang. Onten mboten? Wonge diurip. Waduh, ya kuwi umatku sing tak jake mlebu swarga ning ora gel oleh sak rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, bandane akeh ning kithoke lekik kena ge nyimpen gedang cethile ra karu-karuan. Wonten mboten? Ya ije urip. Kok ora mati-mati wong ya? Ya kuwi umatku sing tak jake mlebu swarga ning ora rong rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, bulan Ramadan teko poso ora betah, alasane kenang penyakit. Mah dengkulmu apa ora poso apa Kang? Mah. Ya kuwi umatku sing tak jake mlebu swarga ning ora telung rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, bondo ya ana tenagane isih rusa, umur rung patek tuwa, apene dijak daftar kaji muni wedi kuwatir nek kesasar wong pancen potongane wong cet. Nek iki wonge teko gek do mesam. Kok akeh mesam-mesam ya? Muga-muga sing rawuh ngaji niki umate Kanjeng Nabi sing purun dijak mlebu swarga dadi wong sing taat kabeh. Amin Allahumma. Alhamdulillah wa syukrulillah, derek remen langsung syukur dateng Allah. Guyub rukun kompak bersatune masyarakat butuh titilaksal menika ngadani pengajian minangka derek yu'adzim sya'airallah, jembar kesiar agamane Gusti Allah. Pengajian niki berjalan, pengajian niki lumampah, bukti nyata nek masyarakat butuh guyub rukun lan bersatu. Allahumma, tanpa persatuan kesatuan pirukunan lan kekompakan yo angel nganake kegiatan siar agama nganggo pengajian. Nggih napa nggih? Tepuk tangan untuk kebersamaan persatuan masyarakat butuh. Kampung kok ratono kegiatan babar belas, yasinan raono, tahlilan raono, selapanan raono, pengajian raono. Niku wis ngerti kula, mesti potongane menungsane congkrah-congkrah. Ning aja ngomong. Yang kedua, pengajian ini bukti nyata masyarakat butuh sak derajat sak pangkat luman-luman. Alhamdulillah. Tanpa wong luman angel nganake pengajian. Nggih napa nggih? Sak kampung wonge sugih-sugih. Kabari rumahnya megah-megah, mobilnya mewah-mewah, bandane kathah, ning kok blas ratu pengajian sugih nanti rombongane wong cedhil-cedhil nih. Di pengajian ngeten lak mbutuhke biaya toh.
ya rembug kalih kula nyewa tratak duit damel panggung damel snack sound sisteme syutingane kiyaine. Oh dadi jenengan mboten pirsa nek kula menungso ta Bu? Muga-muga bondo tenaga pikiran yang dicurahkan untuk pengajian ini dados amalan sholihah makbulan indallah. Amin Allahumma. Dewe kudu yakin setiap ada amal apik mesti arek oleh ganjaran saka Gusti. Najan ta ana wong muni ora oleh ganjaran ora tuntunane. Wong sing nyatet malaikat raqib karo atid kok sing drigis tanggane sampeyan. Ora dadi yo. Para hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya, arep-arep kula muga-muga pengajian niki mangke pinaringan tambah ilmu sing manfaat. Ilmu sing dadi wasilah kula jenengan selamat bejo donya akhirat. Ilmu manfaat niku ditenani gampang. Kula wong Jawa tak dalil cara Jawa mawon. Dalile ngeten. Ngilmu iku karo mapan Mbah amblek tak tinggal bali kelakone kanthi laku pun kaget nek bareng santri kula nggih Pak panci radi sae dadi marono sing ngalem sae Bu yang tengah saya Bu belakang halo masih sadar saya Bu saya Al-Fatihah ada kemai tarak dangkat ngilmu niku kelakon gawa wong butuh candir jombor butuh selamat dunia akhirat ning sarate kanthi laku maknane pripun saiki do ngaji nek wis ngerti ya njur dilakoni Bekasih lawan kas tegese kas nyantosani masyarakat wonten ing butuh Candirja Borobudur bar ngaji ngerti kok njodo nglakoni hasil cirine nyantosani wing ilmu sing arak nyelametake. Allahumma mung nek bar ngaji harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Kaya apa wis bar ngaji jare wong saleh lek dalil setya budya pangekesi tur angkara mangkene iki sindene kok nang kono doe rasa risi suwe ora ditilih mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen sajake ora lali kewajibane bapake anakmu kok rewel wae mbok eling aja kuming karo wong kang lencirku olah ngegongi tok ora gumun ning penak temen jak rujak jeruk sak pincuk nggo tombo wah kanjeng melek kae Nur Ramadhan dilalah tansah kepedhok jak rujak uni rujake piyayi ngaji mirengake dawuhe para kiai sajake bola bali dielingke kudune laku becik ditindakke mestine insyaallah mulya donya akhirat anjrahing kang puspita arum
sliring samirono hamrik. Kok malah jawayangan ya. Wong Jawa niku nek dalil teko sekeca. Masyarakat butuh Candirja Borobudur nek bareng ngaji siji setya maknane kondo saya taat Allahumma. Bareng ngaji saya enteng jumanggah ngibadah Allahumma. Bareng ngaji saya enteng makmurke masjid musala nggo jamaah Allahumma. Ning kula yakin percaya sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakke kabeh pas riyaya. Sebab nek riya salat dewang pancen koplak anyarang. Pandemi Pak Usman pret. Mulane ana wong Islam nang butuh nang Candirja nang Borobudur. Wong Islam kok sandale kala-kala ilang nang masjid itu namanya musibah. Tapi musibah yang sangat ringan. Neng nek ana wong Islam nang Candirja nang butuh nang Borobudur kok sandale mboten nate ketok nang masjid, mboten nate ketok teng musala, itu juga musibah dan itu musibah yang sangat berat. Yu apa sandale aku mah bengi ilang nang masjid? Anyar, ayo ora anyar ning sing lumayan. Alah musibah ning ringan. Tak dongake ngesuk iso tuku sing anyar duwe HP. Amin. Siji lapor. Yu apa? Lan aku blas durung tau kelangan sandal nang masjid. Mbak Yune pinter njawab, lah iya wong dapurmu ya blas teratur ing masjid. Lha siji ngaji setya saya taat, loro budya berbudi mulya. Wonten ingkang mastani ngaji iku ngatur jiwa nata ati. Wong bar ngaji akhlake kudu tambah sae Allahumma. Ya putra wajib bekti nyang wong tuwa. Santri takdim karo kiai, murid hormat ro gurune, piantun kakung gedhe tanggung jawabe. Priya singkatan hebat, prigel makarya. Singkatane priya, cak-cek nyambut gawe, men cukuh butuh uripe, men lumrah kotong go teparone, ora mung klumprak-klumpruk ngenteni BLT wae. Ana sing krasa ben. Wah nek nyinggung perasaan ra tunggal ngaji butuh meneh Pak Usman, golek undangan liyane. Lha nek piantun kakung wis gedhe tanggung jawabe wong wadon bekti nyang kakunge cepak dalan swargane Allahumma. Yo nek bareng ngaji karo sedulur tambah hakur, karo sanak sing semana, karo tangga lakune utama, ngendika ngati-ati aja dadi srike wong liya. Sing nomor 3 bareng ngaji pangekesedur angkara, saya ados ka maksiat, saya ados ka laku dosa. Amin Allahumma. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya, pengajian niki dalam rangka siji syukuran kataman. Kang kaping kalih memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mung ngaji niku Pak Bu napa mawon majelis insyaallah padha tujuane. Dadi kula nek dawuh ngaji sing griya sowan mriki kula mboten niat pucal panjenengan. Tak niati kala-kala ngumpul dadi siji karo dulur-dulur nang butuh padha imane, padha islame, padha NU-ne ngaji gawe eling tinilingan. Ngopo ngaji nggo eling tilingan? Merga menungso pancen makhluk sing apes kenggonan lali lan luput. Sadar nek aku sok lali, aku sok luput arep ngaji men dilingake isyarat dadi golongane wong sing bejo. Allahumma. Allah dawuh nang Quran. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Dan berilah peringatan, maka sesungguhnya peringatan sangat banyak manfaatnya bagi orang-orang yang beriman. Contoh ana wong Islam omah cepak masjid ning mboten nate salat teng masjid, wonten mboten? Wonten mboten? Wonge teka krungu berarti. Kanjeng Nabi dawuh la sholata liman jarol masjid illa fil masjid, rawahu Daruqutni. Wong Islam omah tetanggan ro masjid salat fardu tanpa udzur kok ranang masjid, najan to salat dianggap ora salat. Mohon untuk tidak merasa tersinggung, mari merasa saling mengingatkan, rampung ngaji ini men makmur masjid nggo jamaah, men uripe tambah barokah. Amin Allahumma. Kaping kalih ngaji penting nggo mupuk iman. Iman kok dipupuk ing napa Pak Usman? Sebab menungso niku nang ndi mawon panggonane padha cap imane ming beda kualitase. Kaya apa cap imane menungso? Wonten dawuh pangandikan al imanu
yazidu wayang kusu imane menungso niku pasang surut kadang tambah kadang sudo kadang kandel kadang tipis nek dong kandel ngibadah kendel nek dong tipis prei wulan Ramadan meh rata-rata imane kandel masjid gede kurang nggon mergo sak kampung jamaah kabeh alhamdulillah pas wulan Ramadan ucap cinarita posone purna badane teko rukuh kaluntung tak stok kuntun nek wong poso ronggo mangkat meneh kepro jamaah bar jibar beh bubar siji padha gandeng imane menungso yazidu wayang gusun dipupuk nganggo ngaji diharapkan bareng ngaji imane saya kuat amin Allahumma ngibadah jamaah tambah semangat persatuan semakin erat muga-muga selamat dunia akhirat Allahumma ngaji mupuk iman men imane kuat nggo ngadepi zaman sing saya ora karu-karuan malah ana sing kandha awak dhewek banyu wis urip nang jamane dan kok ya hayo ya ana wong parian zaman akhir zaman edan sing ora ngedan ora ketuman oraan ketuman yen kabeh padha ngedan candi rejo ra karo-karuan dada sapa tuwek muni sayang kae wat juwari aju selamat siang salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Rasulullah ya Habiballah. Nek kula nembangaken sing penasaran mak tiah, mak rondiah, mak atun, mak urip ya rip. Pundi pausman botone zaman akhir zaman edan pas mboten datang butuh mirengake mawon. Langgar masjid padha kosong ngarep TV kebek pas jei jamaah wegah nonton sinetron doku mereka lah kae wonge ngaji nang kene wah songo sing mentelengi salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Rasulullah ya Habiballah. Teng Kabupaten Temanggung malah tambahi parian-parian mriki nderek Kabupaten Magelang nggih. Selamat mendengarkan. Pariane wong Temanggung kok. Desa kaya perkotaan rambute podo semiran buar atus turung anduan jan kaya kirek kudanan. Niku pareane wong Temanggung Magelang resmang melu-melu guys. Guys kok tuwek-tuwek. Tapi ana parian sing sampe kayu randu digawe kursi gendera NU warnane ijo rondo ayu sing sregep ngaji muga enggal entuk semuni amin iki mesti rondo kesuwen ya mesti
Para hadirin wal hadirat ingkang minulya ingkang sepisan syukuran pengadaan air bersih. Masya Allah, anugerah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kula jenengan isih keparingan air bersih, jadikan sarana untuk ibadah, untuk memenuhi kebutuhan primer. Kula jenengan sami niyatono lek syukur nang ngersane Gusti, muga-muga tetap lancar barokah Allahumma. Yang kedua khatmil Quran, kataman lari-lari ngahos. Masyarakat butuh kedah tambah syukur nang Gusti Allah. Nek zaman wis kaya ngene putrane sedo gelem ngaji. Seneng wong tuwa kuwi ora ana kudu anake moncer mek gelem ngaji, seneng wong tuwa. Nggih niku. Sedih wong tuwa anak kon ngaji, angel cekelane HP bendina njaluk paketan mudhar gitu. Yang senenge wong tua anak sik gelem ngaji, mula disyukuri putra sik purun ngaji. Minimal niki nek isih do gelem ngaji ngeten niki, dipundhaseni kawit cilik ngeten niki, ya unajan to jaman ora karuan ning tetep kuat imane. Amin Allahumma. Jadi generasi sing soleh solihah. Amin Allahumma. Amin. Nah niki. Ya masyarakat di samping putrane gelem ngaji syukuri, ya kudu syukur dene isih ana sing gelem mulangi ngaji. Jadi putrane masyarakat butuh do pengen ngaji ora ana sing mulangi, ya tetep ora iso. Nah niku mulakno monggo disengkuyung bareng-bareng, putrane ya diberi motivasi mentambah tetap semangat lek padha ngaos. Muga-muga kanthi disyukuri ngoten niku TPQ atau madrasah diniyah, tempat-tempat majelis taklim lari-lari tambah ke depan saya ngrembaka, saya sae paring ana istiqomah Allahumma. Nang ngopo kok dadak awak dhewek kudu duwe generasi sing saleh salihah. Dhewe karo mati barang, Pak. Mau mati anggus mati ngoten niku pun pedhot ngamali kejaba telung perkara. Di antaranya nggih anak sing saleh salihah. Bapak-bapak, ibu-ibu sami pitados nek sak mangsa-mangsa sedo nggih. Yakin? Mantep. Kapan? Takon Usman kapan? Kalau saya mah kapan-kapan. Mati niku sing kondisi Pak. Nek mboten ibu-ibu riyen biasanya Usman kantun. Tapi nek mboten Usman kantun, Bu, biasanya bapak-bapak ingkang riyen. Kula tak kari-kari karo DPR bareng itu karo Pak Lurah karo para kiai. Ingkang badhe ngrumini nggih namung ndherekaken sugeng tindak mawon. Sing jelas mati ora semang dirembuk tekane mesti ngaji nyenggol mati ora ono eleke men tambah semangat ngibadah golek sanggune. Amin Allahumma. Bahkan ngaji kok ngerembuk mati ora ketung sithik niku termasuk pengajiane wong cerdas. Kanjeng Nabi ngendika al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wong sing pinter iku bukan profesor, doktor, insinyur, MBA, MSI, SPD, SSOS, SIP, S Degan, S Dawet Banjarnegara. Al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wong pinter iku wong sing pinter ngendhaleni hawa nafsune isih urip ning wis mempeng ibadah golek sangune mati. Pinter. Kok dianggap pinter, Pak? Sebab dhewe cerdas, ngerti nek mati ki mesti tur mbutuhke sangu lagi. Nek wong bodoh malah mboten nonton. Nek kakangne bodoh letika enten, Mbah. Bodoh goblok tolol njupekok. Lho Kanjeng Nabi dawuh mboten wal jahilu ning wal ajizu. Nek jahilu ke bodoh, nek ajizu pekok. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna Allahil amani. Lan wong sing paling pekok wong sing urip pisan ning durusi kekarepane hawa nafsu, sok njaluk marang pengirane penjalukane ora cocok karo kahanan. Ora salat pengen mlebu swarga, lak ira pekok to kowe. Ora tau ibadah pengen bahagia selamanya di akhirat, apret. Ya, rada pekok termasuk njaluk ora cocok karo kahanan. Ana wong butuh pengen besanan karo Jokowi lak pekok to. Wong Jokowi wis ora anak. Ibaratnya ngono lho. Wong Jokowi pengen besanan karo Jokowi, kowe wong pekok berarti. Ya sing realistis ngoten iki. Masyaallah. Mila monggo mati mbutuhke sangu niki. Monggo umur nang alam donya nggih winates. Wong Jawa ngilingke yang ngene. Urip pisan ing dunya tan lami, gesang sepisan nang donya ora suwi.
Wis meram-ram rada pucet kae kemis ngarep kae. Mentangi ta. Hing mengkone sira tinimbalan sowan marang pangerane. Mbuh kapan wektune tata-tata mesti sak mangsa-mangsa kapundhut sowan nang ngersane Gusti Allah. Harta lan bandhanipun tan bisa kinawa mati. Duit karo bondo ling golek nganti ngoyo apa ora? Ana sing nganti tekel ninggal salat 5 ning kabare wonge ora teka. Ana sing tekel karo sanak, tekel karo tangga, tekel karo dulur, tekel karo kanca, ditumpuk nang butuh tinggal mati ora di syukur. Ngeri nek dipikir. Asing beton apa? Kejawi amalira ingkang wus kelaku. Sing digawa ngamal ingkang sampun kula njenengan lampahi. Apik ya gawa, elek ya gawa. Aja kira nek apik go mati, elek tinggal nang butuh penak temen. Datan pilih jalma, mati ora milihi. Ora kudu sing wis tuwa tak watuk, Mbah. Justru sing wis tak watuk dongake panjang umur, lumayan kalau lagi bantu bos kamling. Maling niku paling wedi nang penyakit ning penyakit watuk, Pak. Bisa nyolong lah. Lo nek wonten piantun butuh watuk aja tambahake demi keamanan bersama. Tuwana lanang wadon kabeh nglakoni wangsul asalmu lanyogung. Ari kala wong butuh rampung marang kubul bakale nyemplung kabeh ngamale menungso putung telung perkara sing bakal langsung telung perkara sing bakal langsung salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Ari kala wong butuh rampung. Ngerti rampung, Bu? Rampungnya ngerti. Rampung niku napa? Kokek sedo marang kubur bakale nyemplung kabeh ngamali putung kejaba telung perkara sing bakal langsung tegese wonge wis sedo ning ganjarane ora ana pedote. Muga-muga gadah Allahumma. Kang sepisan sedekah jariyah bangun masjid pondok madrasah nggo tinggalan putra lan wayah bendo sregep nggo ning ibadah bendo sregep nggo ning ibadah sallatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Joko Tingkir oh wis prei jongarang sampeyan ke Joko Tingkir kok beda amat. Joko Tingkir wali Jawa murid Sunan wis masyhur ing Nuswantara dadi wali ya dadi raja dadi wali dadi raja. Oh Joko Tingkir asline ngono kuwi kok ngombe dawet. Sing ngombe dawet ana tukang parkir ngombe dawet rata pikir marai mumet kalepmu ngono. Sepisan sedekah jariyah
masjid dibangun urun, langgar dibukar, bayar pondok didirikan urunan, sak mampune wong butuh titip amal jalan untuk tempat ibadah, rampung bangunane gawe sarana ibadah kok sing sedekah sedo ganjaran rono pedote. Amin Allahumma. Pengen wis mati wis pecah ning nampa kiriman ganjaran nang tempat ibadah dibangun urun sak mampu panjenengan, ora ketung semen setunggal truk. Betul sak setunggal truk Pak Usman nggih setunggal atosak insyaallah hitungane padha bisa matur Pak Lurah. Mboten kiat kula pun tuwa tinggal men dusun sing nom-nom. Mboten mampu sak mampune wong sedekah ya ora kudu akeh sing penting atine ikhlas tur kathah. Sepisan sedekah jariyah. Kaping pindho ilmu manfaat tumrap pribadi lan masyarakat, nindakake dawuh syariat tuntunane Nabi Muhammad, tuntunane Nabi Muhammad. Sallatullah salamullah sing manfaat. Nek kula sing manfaat sing butuh ilmu to Pak Usman pripun to Mbah? Aputune kula sing nembe kataman pun katam Quran sepisan, apal surat Tabarok, Waqiah, Ar-Rahman, surat Yasin, kula mbahne malah dadi rombongan minal goblokin wal pekoin. Lho ilmu manfaat ora kudu mulangi maca Quran. Sing paling apik pancen niku khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Apik-apike antarane sira wong sing gelem ngaji Quran ning ngaji Quran sing tenanan, mulang akhiripun bahasa wis ngerti njuk mulang Quran iki apik-apike wong. Dene ora iso ya ora kudu kuwi. Terus pripun nek titip ilmu manfaat gampang. Putune nglumpuk mbahne ngendikane, "Nduk, wis do nglumpuk sampun. Aku marak pesen nek mangkat ngaji, mangkat sekolah do pamit rong wong tuane nyuwun berkah pantungan men manfaat ngelmune." Nggih Mbah, salaman nggih. Metu saka omah uluk salam, mlebu omah uluk salam, aja lali kuwi gondeli kuwi tuntunan saka Kanjeng Nabi. Oh nggih. Cah cilik-cilik anggere mangkat ngaji masulah pamitan. Mak ajeng mangkat, ngati-ati aja guyon. Nggih, mpun nggih Pak. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong riya gumun banget kok apik lek pamitan sing mulangi sapa nduk simbah bae ngendi mbah pun sedo kirimi ganjaran mergo ngilmune manfaat. Maem bareng karo Mas men enak nggih Mbah wijik wastos sing tengen karo lenggah sak maem donga sukune mamah ping 33 aja kaya wong butuh kayak mlebu langsung dulu. Mbah nek mamah karo ngitung carane pripun tak wari teorine saiki tirokake engko praktekake. Oh nggih mus kremus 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 mus kremus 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 mus ayo tirokake Mbah. Bareng maem donga nggih Mbah. Cilik maem nganggo tugas sing apik wong liya gumun kok nek maem apik sing mulangi sapa? Si Mbah. Mbah ngendi Mbah pun sedo kirimi ganjaran. Mergo ngilmune manfaat. Guru ngaji, guru sekolah jelas duwe ilmu manfaat. Sampe Mbah sing tuwek-tuwek syarat mati bareng ngene. Niki masyaallah. Nah niki wah repote kula Pak Usman pripun putune pun mentas kabeh alhamdulillah ora ngrenggo. Maksudnya tim ilmu semangat pripun carane gampang Bu. Mbak Yu karo Adi nek umure sepuh sinten? Mbak Yu nek lah ya ana to adine wis sregep yasinan sregep ngibadah Mbak Yu ndendengi ora karuan lah ya ana to. Ana to. Mbak Yu ne sapa? Semua Mbak Yune kula tak diomyang Mbak Yune adine tak baleni Mbak Yune sapa ngono adine sapa adine Mbak Yune lah ora ana masalah nek kowe aja personal kok tak dukani sampean. Ayo adine pelala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Reneti ayo kayak apa ta yu nonton sinetron ya mudeng karepe ora mung prongos-prongos tok kowe yu apa sampean iki umure pira saiki ha nek ayo kene iki 28 Sawaloke nomor toyo tuwa jebul tuwake singkatan. Singkatan apa? Ngenteni metune nyawa. Sing ngomong sapa Usman Ridho. Sampai di buyut toyo buyute loro. Ane nyebut sampean sapa? Mbah Buyut. Ah sampean ngesuk batiku Mbah lek mlebu papan sing ciut. Sing ngomong sapa? Usman Ridho. Sampe dadi sama anyar toyo.
Aku ki muslimat NU. Lah jamaah anyar. Jamaah apa? Jamaah 17 pindho untune telas pipine mesem sithik ora ya persis mak lampir sampeyan yo. Orang ibadah sing jarak kapan 5 waktu tak lakoni ti qobliyah ba'diyah tak cangking wiridan ra tak lewakake kurane apa? Maksudnya aku ngene yo malam Jumat ya yo. Timbang sama wis tuwa narep TV ming klesedan mendeling iso Imah Rifan Gunawan melu yasinan. Pengen melu ti ning ora iso maca, ora mau maca penting teko lah oleh ganjaran. Apa iya apa? Oleh awinge martabak mini karo molen. Njuk terus nang kono petwatang sagu karo balung kuwo, nangon Siti soto. Yati. Ya wis tak melu nyimak karo mirengake, nyimak karo mireng. Akhire iso maca. Dina ana wong ngomong ya sinang rono manfaate ngono ki panjen cangkem wis ora patek digaweang. Ya jelas yo maune sing ora iso maca ya iso maca kok anjir. Ah nek biasane ngono angel semone ora melu tahlil ya melu tahlil. Aja tahlil tok karo salat bareng. Nggih Pak, nggih. Jus salat ya manfaat. Ha niki. Akhire iso maca, akhire ajak wong liya ya melu yasinan. Aku isin ra iso maca, aku biyen ra iso maca, saiki wis iso maca mergo aku rutin. Ya wis tak melu. Ha kok adi sing ngajak pertama sedo dhisik. Nek Mbak Yuni sing nglakoni, kancane sing nglakoni, ganjarane ora ana pedote. Alhamdulillah. Niku mulane ajak nang perkara apik iku termasuk titip ngelmu sing manfaat. Kaping 3 kagungan putra ingkang taat marang agama gelem nyuwunake pangapura marang dosane ibu lan bapa marang dosane ibu lan bapa sallatullah ala toha rasulillah Habibillah ala yasin Habibillah. Bejone kula jenengan nek kula jenengan pun pecah ning keturunane saleh salihah. Allahumma men soleh solihah. Kanjeng Nabi paring dawuh mana hala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin. Ora ana wewes ka wong tua marang putra sing luwih utama kejaba wong tua didhawuhi mewehi putrane pendidikan akhlakul karimah. Apa tujuane nang jaman sing kaya ngene ning putra wayah tetep ngerti sopan santun, suba sita, unggah ungguh, lembah manah, andap asor, toto kromo liya. Men ngerti akhlakul karimah wajib dididik, wajib diulangi. Sing wajib didik putrane dudu kiyaine, dudu gurune ning wong tuane. Nggih napa nggih? Mula jane apike putrane wong buta ya ulang ngaji bapak ibune dhewe, manak-manak dhewe kok. Lho nggih, lho ngaji bapak ibune dhewe, cilik pondaseni iman, kenal kebab akhlakul karimah, warai ngaji sesuci, warai pesolatan, warai maca Quran, warai alif-alifan, warai bak-bakan, warai ya fathah tanwin yan kok ya-yaan. Lah nek wong tuane mboten saged mulang kiambak, indahnya Islam ada rukhsah. Yo serakiron kiai nang pondok, guru ngaji nang madrasah, ustad nang TPQ. Wong tuane siji memberi motivasi, loro ngawat-awati, telu ngragati. Memberi motivasi pripun? Mangsane ngaji sekolah bapak ibu nduk lek mangkat ngundak telat nek bodho getun sampean tembe mbrune. Wong tuane wis bodho, aja nganti anak-anake mel bodho. Ya bagane wong tuane mboten bagane lurahe. Lurah ndek tugas dhewe ngilingake masyarakat nek wis do nampa SPPT lunasi pajeki. Sing nomor loro ngawat-awati putra pamit ngaji tenan paming dolan turu prapatan. Ngerti ngaji ora pasrahke sing mulang kala-kala ditileki. Nomor 3 ngragati. Jomne pinanak sing soleh solihah kala-kala ranting NU dan Banom ranting Candirjo mengadakan ziarah wali, ibu-ibu semangat. Wah perjalanan adat kan langsung kebelet pipis pisan bayar piro yuk 2000 pisan. Sampeyan anyang-anyangan perantai oke.
titip tuya sene lho dipikir ora ana gunane najis hukume mbayar. Titip putra nang sekolahan, nang madrasah, nang TPQ, nang pondok ana ragate biasa. Dadi anak sing saleh salihah, sing mulangi gurune kiai lan ustate, sing bejo wong tuwa lorone. Pengajian akbar ngaturi kiai saka Jakarta apa sing terkenal kuwe nang kene sing kori ora nyambat ngendi-endi, cah butuh ana suarane apik maca Qur'ane ya fasih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shadaqallahul aliyul adzim. Niku teori maca Quran buka tutup. Mulai yang ustadznya nama karana nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah bocah medun sing kudu ngijo kae. Yo ndek kori kowe cah kene yo. Ana yadi kok. Bojone Tiah. Bapakne katut apik, ibune katut apik, sing mulangi ora katut. Yadi ke wonge meneng, pinter ngarahke anak ki yadiwe. Aning Tiah yo telaten kok. Ayo, bocah orane ngaji trake bali petuke ben sore. Ayo wong tuane gelem labuh ki mesti bakal ngunduh. Pancen yo donya akhirat padha ya yu. Heeh. Ning kene yo kelingan mbahne bocah mbiyen gek sik sugeng jamaah yo mempeng kok ya. Oh nek ngono wong Temanggung kondo yu jare kacang ora ninggalan jaran. Yo ono kacang ninggalan jaran. Apa? Kacang Garuda. Ragumun. Aku sih cah bikin dalan kono yu SMP kelas 3 ki meteng astagfirullahaladzim. Anake sapa kae sing omah kae lho, opas wong bapane nek ngarit gawe nyolongi degan kok. Ah maneh kan ya mental. Hambane lak juragane erek-erek karo klodhok to. Anak soleh solihah junjung derajate wong tua mulya donya akhirat. Allahumma ning anak nganti yaknah ngertos yaknah apa? Ya yaknah. Tata wong tua wirang donyane wirang akhirate. Naudzubillahi min duwe putra ngerti ngaji, wong tuwane katut aji. Hari kala wong tuwa seda padha ndonga nyuwunke ngapura, padha ndonga nyuwunke ngapura. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Duwe putra ngerti ngaji, wong tuane katut aji. Sok wong tuane sedo do ndonga Allahumma. Jomno wong tuane wis sedo, wong tuane sing urip nek anak saleh salihah tetep ndongaake bar salat Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Alumni pesantren kok duwe wong tuwa ming donga bil walidan santri cetil isi tambahi la hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ngopeni kula tahsialin al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Para asal hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ngrakati kula sekolah kalian ngaji tumbas seragam adol pitik sekawan al-Fatihah. Oh zaman biyen adol pitik ora di seragam terus manggaya. Saiki ana bos ana ngene kok kon ngaji kon sekolah angel anak koplak. Nggo bar asar bar maghrib bila hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ngrapekaken kula pikantuk butuh atul sawah 3 tahun al-Fatihah. Ayo kelingan labe wong tuwa rekoso dibekteni tenanan. Ya Allah. Jenazah diangkat menyang kuburan, anak soleh ngaji bebarengan, maca yasin tahlil lan Quran, nyuwun ke ngapura marang pangeran, nyuwun ke ngapura marang pangeran. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah.
sing soleh. An wong tua nang alam barzah pripun? Nang alam barzah wong tua bunga jalaran pikantuk rahmat tungane anak solih solihah dadekake entuk syafaat dadekake entuk syafaat sallatullah ala toha rasulillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Anak sing soleh solihah muga-muga gadah Allahumma. Anak butuh wong butuh rugi apa maneh ora ngerti ngaji ari kala wong tuane mati malah ketungkul nonton malah ketungkul niku anak kuplak. Jenazah diangkat menyang kuburan anak bodoh malah tukaran do rebutan bondo warisan kakang adi jotos-jotosan kakang adi jotos-jotosan kapokmu kapan saiki kok kapan monggo pisan malih diarahke putrane kon ngaji kon sekolah kon mondok sing muga-muga kan dipawiti iman sing mantep akidah sing kuat ngilmu agama sing murakabi. Allah dawuh yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat mesti arek palingi derajat sing mulya donya akhirat amin Allahumma. Lajeng pengajian ugi nderek-nderek mengeti Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi mengingat kembali sejarah penting bagi kita umat Islam. Peristiwa yang sangat spektakuler, peristiwa yang sangat luar biasa. Panjen Gusti Allah nggadahi hajat linuriyahu min ayatina nuduhake tondo-tondo kekuasaanipun. Kok peristiwa yang luar biasa? Ya di luar jangkauan nalar manusia. Kalau orang cerita Isra apa Mi'raj apa paling wong butuh sudah hafal. Isra perjalananipun Kanjeng Nabi di waktu malam saking Masjidil Haram datang Masjidil Aqsa didereke malaikat Jibril Mikail dengan kendaraan buruk. Sekom Mekah Masjidil Haram niku teng Mekah, Masjidil Aqsa wonten Palestina. Wis tau ngerti Palestina? Oh tinggal 12 rono nggih terus ngono terus mblondo nyetop bis 12 Jakarta terus tumpak pesawat ngelak tekan kono pokoknya Mekah tekan Palestina ku tebih mbiyen rungono Fortuner Expander rungono Mio rungono Nmax anane kendaraannya ya paling favorit unta nek numpak unta siang malam saka Mekah ring Palestina niku 2 bulan sedugi niku mau nek untane mlaku nek untane mandek kaya nang taman badaan kapan tekane di Magelang harus happy ana hiburan iso numpak unta sak sayae gratis ning medun unta langsung kentir kapan DM ngene Mi'raj minggahipun Kanjeng Nabi saking Masjidil Aqsa dateng langit. Langit niku ternyata 7 lapis nek cara Quran sab'as samawat 7 lapis langit. Lapisan pertama sing jenengan presani oh mlakno edo mung pancen langite mendung iki lapisan oksigen niku. Dhuwure oksigen ana jenenge atmosfer. Dhuwure atmosfer ionosfer. Dhuwure ionosfer transfosfer. Dhuwure transfosfer mak lampir. Zaman SMP lali kabeh pisan. Mboten mandeg mriku Sidratul Muntaha mustawa ares bahkan Kanjeng Nabi dipun dawuhi dening Allah mresani kawontenan swarga kawontenan neraka mulih rampung Isra Mi'raj Kanjeng Nabi memberikan basyira wa nadhira memberikan berita bahagia bagi orang taat sampeyan sing taat swarga ning yo nadhira memberi peringatan keras wong sing maksiat toto-toto nang neraka.
peristiwa yang sangat luar biasa, perjalanan yang super jauh ditempuh tidak ada satu malam. Kok saged wong kabeh kersane Gusti. Nek karepe Kanjeng Nabi ora dadi, Kanjeng Nabi menungso kaya dhewe, nek kersane Allah Zat Maha Kuwasa dumadi. Ngono. Gusti Allah narak nyugihke wong ki jan ora ana 5 menit. Duneke goblok langsung sugih nih. Mergo Gus Miftah sing ngunekake. Gus Miftah ke karomahe gedhi, Pak. Gobloke wong dadak sugih kok. Ora sing goblokake wong butuh, sing gobloke wong butuh dadak gelut. Ojo ngece nek kula ngono wah hebat ya. Wong hebat itu masih ini. Aku ora meni balani Gus Miftah ora ya sithik-sithik ya jangan terlalu menghujat. Nggih, tak angen-angen oh ya. Wong gede ngene ngono kuwi. Wong Jakarta ngerti karo lek son haji mergo Gus Miftah sing kenalake mergo goblok kok ya. Nggih. Insyaallah niki. Gusti Allah ngersake ngoten niku. Isra Mi'raj jangankan tidak ada satu malam, sak jamane Gusti Allah ngersake nggih saged kok. Sebab Allah niku nek wis kagungan kersa cukup dawuh sampeyan dalile apal kabeh yu nek cok melu yasinah. Nggih, nek cok melu yasinah. Cok melu ning ora apal, oh berarti ngantuang. Wah, Al-Fatihah merem basan petotang sagu karo balung gua metu katangi. Innama amruhu ida arada syai'an ayyaqula lahu kun. Niku dalile Allah nek ngersake perkara kun akan terjadi yang Allah kehendaki. Niki nguduhake tandha iki lho kekuasaane ingsun dhewe men tambah yakin, tambah mantep, tambah kuat anggenipun ngibadah. Amin Allahumma. Pelajarannya kathah, diantaranya nek perintah poso, zakat, kaji, umroh lan ngibadah sanes langsung lewat malaikat Jibril alaihissalam wahyu diberikan dateng Kanjeng Nabi saking Gusti Allah. Tapi perintah salat timbali langsung nang panggonan sing beda. Niku nandakake nek salat tumrape kita umat Islam harus menjadi ibadah yang prioritas, didhisikake niki. Didhisikake sesibuk apapun, serepot apapun, salat gangsal wektal monggo dipun dhisikake. Ngibadah sing diprioritasake. Keranten Kanjeng Nabi ngendika awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalat. Pertama ngamali hisabe ngamal sok nang dina kiamat iku salate. Nek salat kula jenengan sae insyaallah ngamaliane ditampa kabeh. Amin Allahumma. Nek salate rusak liyane ditolak naudzubillahi min. Pak Usman kula salate gak iso rubuh-rubuh gedang. Pripun maksude? Nggih takbir melu takbir, salam melu salam. Oh iya panjenengan salate ngono kuwi kok. Karena sholat itu ibadah sing diawali dengan membaca takbir ditutup dengan salam, dengan catatan ya no netepi rukune fardune sholat ki apa. Aku lo dari iso maca Fatihah istilah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim aja seru-seru ndak ketok gobloke. Priyo karena bismillahirrahmanirrahim iku intine Fatihah. Lah ngono to. Lah ya kepenak niku. Ana ngopo kudu Fatihah sing diwaca menjadi rukun qauliyah? Karena Fatihah niku umul Quran. Niku. Karena Fatihah ku umul Quran. Niki. Syukur iso. Niat niku ora iso meno usoli andas kuwi angge men kasih tok. Terus ana bahasa Jawa lak kena. Niat kula salat luhur 4 rakaat karena Allah taala. Allahu Akbar. Mulane paling penak nek pancen wong awam kaya awak ndewek iki angger sregep jamaah ngene lak ya dadi. Wis ora iso salat dhewek, ora dadi. Nggih to nggih. Jamaah lak kepenak. Wong sempurnane imam dadi sabah, sempurnane makmum. Ngoten. Mulane ana wong bagaimana hukumnya sebelum sholat membaca usolli? Ya oleh. Wong urung sholat kok. Wong sholatnya diawali dengan takbir, ditutup dengan salam. Urung mau takbir, maca usolli, ya oleh. Engko maca WA oleh. Maca plang masjid oleh. Wah itu enggak ada tuntunannya. Oh, kok goblok temen. Ya rada suwi lek ngaji.
Maca wae oleh, maca plang masjid oleh, Nurul Huda oleh. Wong urung salat kok. Ini dipermasalahkan. Enggak ada tuntunan salat berjabat tangan. Itu bid'ah dhalalah, Nabi tidak pernah. Apa juga amel meneh bar salat gelut malah oleh ngono. Ya sakarepe to. Wong aku wis assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Wis rampung salate, lha wis rampung niku. Aja meneh kok salamang. Gelut wae oleh nek pancen masalah. Wong bar kowe yo ngising ya oleh kok. Salamang ora oleh ki piye to iki? Buka HP ya oleh, nek salamang ora oleh. Oh koplak. Wong bar salat kok. Nah, begitu jenengan maca takbir Allahu Akbar jenengane takbiratul ihram, takbir sing dadi wasilah jenengan nglakoni perkara di luar bacaan dan kaifiyah utawa tingkah lakune salat niku haram hukume. Allahu Akbar darine mepet ngono ki ora ento. Men afdol jamaah goblok ngono ki ora ento. Nggih, kemeneng wis. Ya apa bacaane? Ngono. Niku anggere wis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kek wis sering tengen kok yo terus gampane yo terus buka HP oleh kok. Wong kiwa lak sunat, tengen lak termasuk rukun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis rampung niku. Anjir nek kiwa ki apa mepete ora apa-apa. Ning maneman lho. Nggih. Lah niki dadi monggo lah bareng-bareng. Mula paling nikmat paling apik nek kula jenengan sedaya men sempurna ngibadahi enteng lek salat berjamaah. Allahumma matur ibu-ibu, Bu. Monggo ibu-ibu salat 5 waktu ki termasuk ibadah abot apa enteng, Bu? Bu. Monggo ibu-ibu salat 5 waktu ki ibadah abot apa enteng? Abot. Mantap, matur bapak-bapak. Siapa tahu jawaban beda. Nek padha berarti njiplak bojone sampean. Bapak-bapak salat 5 waktu monggo bapak-bapak ngibadah abot apa enteng? Enteng. Karena jawaban dua versi maka pertanyaan berlanjut. Silakan regu dulu bapak-bapak. Pak, nek salat 5 waktu jare enteng. Kenangane apa sih ana wong Islam nang daerah Borobudur ora salat sebabnya apa, Pak? Oh ya, abot malih meneh. Tak matur ibu-ibu sing jawab abot, Bu. Nek salat 5 waktu ke abot karo manggul apa to nek salat kok abot? Ora manggul apa-apa enteng. Lho nek nang Quran Allah ngendika, "Wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in." Lan padha nyuwun tulung sira marang Gusti Allah kelawan ati sing sabar nglakoni salat. Wa inna halan sak temene sabalan salat iku lakabiratun abot banget illa 'alal khashi'in. Kejaba wong sing khusuk-khusuk. Ana ngoten kula jawab enteng salah Pak Usman bener. Anggo surah hidayah pituring Gusti Allah paringi enteng muga-muga istiqomah Allahumma. Aku lah jawab apa salah bener. Wono wonge gagah pideksa madang entek-entek sego rusane ora kira-kira ning salat ora menyat ana apa ora? Wonge jek urip to? Nunggu lak mati dhewe. Ana wong wis umur 25, menek wit klopo, dhuwure 15 meter kuat, menek undangan masjid telung undangan ora menyat, teko wong e. Lha niku buktine. Nggih, oh bener meni abot kuwi. Ya Allah. Wong gawe lintingan karo jagong kuat kok men salat men tok ngono ora menyat. Ning sak abot-abote ibadah salat nek dibanding ibadah sanesipun jadi ibadah salat ibadah paling enteng, Pak. Kok enteng? Waktune mung sedelo. 1 kali salat paling 5 menit. Leres. Leres nggih? 5 menit nang masjid jamaah nang omah soleh alayat 2 menit setengah. Jekli-jekli minggat nih. Pun kira rata-rata salatnya 5 menit, yuk wiridan dikir donga 7 menit, 5 tambah 7 12 menit, ping 5 waktu berarti mingtok 20 menit alias tunggal jam. Kita diberi kesempatan hidup sehari semalam 24 jam, kon cukup sak jam, men selamat dunia turah 23 jam. Ngono kok ana sing ora mangket ya. Ayo saiki dibanding ibadah sanesipun 1 kali puasa sejak fajar shadiq sampai terbenam matahari pinten jam? 14 jam. Wong posone betah kok salate wegah ndra koplah.
umroh sangat dino paling cedak, haji 40 dino, salat sedelo. Nah itu dihitung biaya ibadah sing ora ragate wong salat. Bu jenenge esuk suban kasih esuk sanggup pirang juta? Ora sanggup. Jomna suban ben esuk sanggup lanang-lanang Jumatan seminggu pisan ra sanggup ono. Kota amal liwat ngarepe merem. Bablas rono muni selamat. Orang gawa Kang udah kok benjemuah pancen jarak aja ngomong wonge nang kene. Ini nandake nek salat ora rakat. Ning meneng-meneng poso Ramadan tekan bodo biayane akeh, umroh kaji biayane akeh. Salat ora rakat nganti mantos ngomong. 5 waktu sedina sewengi salat wajib. Kok wewe ke campur sari nek campur ngaji Allah ngono. 5 waktu sedina sewengi salat wajib. Allah nggo wong Islam ingkang tasih diparingi urip. Sing wajib salat wong sing isih urip. Nika sing meram-meram ndak isih urip kayu. Uji isak subuh duhur asar tekan maghrib kanggo gayo ngoai api ing nasib. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadhana. Salat iku ngibadah sing tanpa ragat. Jen ragat kok. Terus waton mangkat madhep kiblat atine. Niat kok minggat ke sapa teh? Oh, atine apa? Otarane minggat. Waton mangkat madhep kiblat atine. Maca takbir astane loro diangkat nyuwun mulya donya tekane akhirat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Tobel nek tobel jawabane aja muni Allah nggih Bu. Ana ngono ya. Tobel awake sehat ra tau salat. Ana. Tulung wonge kon rene goleki cagak mesi sak tutuke ndase. Tobel niku napa to? Anak kadal. Dadi nek ana wong budur, ana wong Candirejo, ana wong butuh awake sehat nek ora tau salat padha karo anak. Nek wong pun tua bapak nih, nek wis tua banget mbah buyute, apa kuwi komodo nang alam donya ora bakal entuk rahmat, mlebu kubur tetep sisiksa lan dilandrat nang akhirat dikepuki asyukur. Monggo sareng-sareng ngreksa salat 5 wektune syukur kanthi berjamaah. Wis pokoke penak-penake wong ibadah salat ki angger enteng jamaah. Sing dong urung patek iso dadi ketampa ngibadahi. Amin Allahumma. Dewek Fatihah urung patek paseh, nek ketampa oleh siji. Nek ora ketampa ora oleh apa-apa padi saya. Nek jamaah ngain ketampane. Ngaten niku. Enteng nelik pada jamaah. Bapak Ibu jamaah pengajian ingkang minulya, mangkih rampung ngajine tambah kuat imane, tambah enteng ibadahe, tambah rukun masyarakate, tentrem rumah tanggane, urip muga sarwa kecukupan. Pengen cukup apa sugih? Sugih apa cukup?
Dongan ini rok kula bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun apal Bu? Sing mulangi gak mingkem ki rung apal? Durung apal? Salse ulangi cah cilik 3 tahun kepengker apal parah. Wong kok ngene kok dibanding saing ya mesti. Niki Pak Lurah wargane jenengan modele ngeten iki. Wong kiai gawe mingkem rapal, wong cah cilik apal nika. Astris bodol niku iso wadai bakor cemplungke ngelu. Oh. Baleni Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Penapal Bu? Ya durung maning ki aja kaya ki mbak kene pada nglambani nyone kaya nyong bebelah masa ulang kehidupan durung ngapake pada gemblong padha sebelah pun kabeh kaya ki lah. Sapa menika kaya mantune ngono sapa kae? Nyong urung dhe mantu ustazah mumpuni bisa ngomong kaya ki nyong. Nyong biyen amare wong Tegal, Brebes, Pekalongan, wong Batang, wong Banjarnegara, terus daerah Bumayu, Banyumas nyong bisa ngomong kaya ki ya. Pisan maning ya. Yu pisan maning ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun tak artekke. Allahumma ikfini bihalalika an haramika. Ya Allah mungkin nyekapin jenengan kelawan rezeki halal pisah sing haram. Amin Allahumma. Waghnini bifadlika amman siwak. Nek bakat sugih waghnini lan sugihaken kula ya Allah bifadlika ning kula kepengin sugih atas fadl atas kersa panjenengan amman siwak. Aja nganti sugih mergo ngingu petek kok tuyul. Petek bro, petek misterius, petek langka, kandangnya langka, sing duwe pada sugih. Berarti ngingu petek iya neng petek misterius. Ya nek sugih moga-moga Allah sing ngersakake amin Allahumma. Mboten sugih mboten napa-napa Gusti, sing penting kula cukup mulya becon donya akhirate sak duriyah keturunane kabeh amin Allahumma. Bapak Ibu jamaah pengajian kami nulya saestu mugi ingkang kula aturaken wonten gina manfaatipun manfaat maslahah fid dunya hadal akhirah kalepatan nyadong duka nyun pangapunten monggo kapungkasi mawi doa nyun ridho rahmatipun Allah. Sebelum doa ikutilah pesan-pesan berikut ini. Iki wis disediakake kok. Aku janjane nek disuguh wetang susu cok tersinggung dikira aku stunting apa? Ya sing gering-geringe dong. Ya nek tekan ya rada tersinggung dikira bar ngaji arek kesurupan ae. Nek ngene nek tekan ngenten nyuguhi wong sing muni Kiai Danyang kula aturi kondur ngene kae. Misake sing tolanan kok urung mari sugih tekan meneh ya terus sompret. Mungkin mbiyen landang jaran kepang kok. Aku tadi kiai, salah sing ngundang kuwi. Estu kula niku. Oh, nek seni kabeh tak senengi kabeh. Toprak bambangane nek wayang dalange jaran kepang landange. Warok buta gedruge ngono to. Dadi apal bangsane napa nika topengang lho terus. Wah pentul ndi kabeh kula. Siripiti sulung dayung somyar-somyar jangkrik genggong gondang keli kebu giro melik-melik duwe
nggih alang gondang kali Rama sapa mau sing kelangan Rama apal biyen aku ya sok ngono ning wis tobat nek ketompo nggih ya saiki tentang ngaji mergo yo ngaji biyen orang ngaji ora jegos nggih ngaten mawon monggo kapungkasi mami doa nyun ridho rahmatun Allah ala hadinati sholihah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wa sallim radhiyallahu ta'ala ajmain alhamdulillahirabbil alamin hamdan wa fi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim azim sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima uliq wal khatim lima sabaq nasil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim ashabiha qadra mitan adib. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina ahla qaryatina butuh candirja waj'al talamidina talamidatina ya Allah min alil khair wa alil min nafi' wa lis sholati wa li dzikri wal qur'ani wa li tuqah wa lil jamaah wa ahli istiqamah wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syari wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira mahtim lana bi khatimati timlana bi husnil khotimah. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna ramadana. Allahumma haqqa haqqa warzuqna tibah wal batila batila warzuqna istinabah. Allahumma ikfini bi halalika an haramika wa khnini bi fadlika amman siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu ma'al fiqil aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.